Niki mungkin saya boleh pertanyaan sing angel-angel. Angel kan tadi boten iso jatuh. Tapi tak godali. Boten sih. Bismillah. Bagi yang bahasa gaul. Itu Mas ya? Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semua ganteng. Bismillah walhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwwata illa billah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Bapak Ibu para putra keluargaken jamaah pengajian malam Kamis pungkasan setiap bulan. Saat menika dakwah di bulan Februari tahun 2022. Mugi-mugi penjelas sedaya tansah kaparingan rahmat berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kita syukuri kanugrahan karimatan ingkang agung menika dengan mengucapkan takbir kula dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Malih alhamdulillahirabbil alamin. Malih alhamdulillahirabbil alamin. Sampun soalnya aku papat pasti bersu. Yo luwes seru nang belajar. Yang kedua, monggo sareng-sareng kanthi istiqomah kita tunjukkan cinta dan rindu kita, tresno surga kita dhateng puswah kita sami, junjungan kita sedaya, tauladan kita sami Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng-sareng kita mau selawat moderaken setunggal kali tiga. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi Allah tansah paring kanugrahan dhateng kita sedaya berupa keimanan saha ketakwaan. Amin. Sebab sebaik-baik bekal injing wonten ing akhirat boten wonten sanes tiada lain injing menika iman yang kuat, iman yang teguh, iman yang sempurna, dan takwa yang terbaik hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi derek-derek sedaya keluargaken jamaah pengajian malam Kamis mushola Rahmatul Jannah nggih, termasuk kawulanipun Gusti Allah ingkang dipun paringi iman teguh saha takwa yang terbaik. Amin. Salajengipun mugi amal ibadah panjenengan sedaya, amal kebaikan kita semua, baik yang wajib maupun yang sunnah, ingkang sampun kita tindaki, yang sudah kita laksanakan, sampai kita dipertemukan dipun panggihaken wonten ing pasamuan majelis ingkang mulya lan sae menika pikantuk itu, dan telah disiapkan pahala yang berlipat-lipat kagem panjenengan sedaya. Amin. Dosa lepas salah kita ingkang kathahipun boten jamak-jamak. Don dosa boten iki? Enten, Kakak. Delok tenan. Tak tekoni kok kan apa sithik? Kakak. Ya yo kae karo meklok kantang. Kak apa kang wong kandang kae. Gedhe apa sithik? Gedhe. Oh, gedhe apa sithik? Gedhe apa sih? Nah, dosa kita yang banyaknya tidak bisa dihitung, dosanya tidak bisa diukur niku wau. Mugi-mugi sababiyah wasilah saking pepanggen menika Allah kepareng mengampuni dosa-dosa kita semua. Amin. Nek ngandhelke salate awake dhewe, ngandhelke ngajine awake dhewe, ngandhelke ibadah awake dhewe kita iki nganggo. Kita iki alang-alangan untuk menghapus dosa kita yang bersumber dari lisan saja kita menggeh-menggeh. Maka yang paling harapkan adalah ampunannya Allah Subhanahu wa taala. Yang kita harapkan adalah syafaatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka anak-anak kula sedaya bagus-bagus lan saleh-saleh iki nggih. Lambune buate iki anyar iki. Ketemu bisa iki mesti nggih. Karo aku. Kang yo sok kompak ya Pak. Iki mesti nek nang dalan nek karo ayah ya nek pas lagi ora cocok karo bapake bocah kuwi arep ora muni ngono nggih.
Dan ini putra-putri kompak, alhamdulillah mengumandangkan sholawat sebagai bentuk mahabbah Rasul Wetresno datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga ibu putra niki dipun esemi kalih kanjeng Nabi. Amin. Di dunia dimudahkan urusannya. Amin. Sesuk sekolah dilancarke sinau ya nak ya. Iya. Nah, insyaallah arep oleh sekolah nek omah nek jujur-jujur nggih. Ora tau ngefake nek ngeblak Google. Orang nganu kok Pak Kirman kali Pak Guru-guru diperbolehkan oh ya wis. Semoga dilancarkan nek wayang ganggan ya munggah kabeh. Isinya apik-apik dan yang paling dasar adalah engkau menjadi anak yang senantiasa menggembirakan ayah dan bunda. Amin. Bukan prestasi belajarnya, bukan prestasi dunianya, ning prestasi agamanya. Nggih, Bu nggih? Tengok nggih, Bu nggih. Ya, ya. Nah ini mesti ibu-ibu kali bapak-bapak saya putrane udah duduk di sini mesti ya berderai air mata terharu tau. Nggih. Malah ini sebelum nek kowe iki nabu terbang kajian kaya Antasena ya. Satrio Pringgondani sing luar biasa. Luar biasa tenan kok sing vokal gitu. Nyanyi sing gayu-gayu. Jamak-jamak. Itu dukungan lokal pendukung malah pendukungnya memang wae. Sesuk nek sering-sering tampil ora insyaallah ngawal itu luar biasa. Sing putri-putri nggih. Semoga menjadi anak yang soleh dan solehah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi ibu-ibu ya udah ngemati anaknya dhewe-dhewe to ibu ya. Ya Allah, ternyata anakku ganteng. Ora bakal ngalem anaknya Lia. Iya. Anakku itu ayu. Masya Allah. Taburannya ya paling seru. Nek kleru ketara. Nek ora apa mau tabuhan dadi ngono iki kleru ora masalah. Iki lho nggih. Masalah sing bereke ya duranger. Ora masalah. Satu kali sholawat saja itu akan mencukupi kerahmatan dari majelis kita dari awal sampai akhir. Ini satu sholawat, satu bacaan sholawat. Jadi anak-anak kita, putra-putra kita sudah bersolawat tidak bisa dihitung. Nggih mboten? Insya Allah seharusnya hati kita tentram, hati kita bahagia. Sesuai dengan nama Musulane Awadin Rahmatul Jannah. Kegiatan kita ini sudah dikatakan oleh Kanjeng Nabi sebagai taman-taman surga. Nggih. Teniku. Salajengipun kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala memberi anugerah kepada kita istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Kok istiqomah Pak Kirman nggih ben awak dhewe niku mendapatkan kekuatan saking Gusti Allah semakin hari semakin meningkat ibadah kita. Ibu Ketua sampun ngendikaken bertambah usianya kita itu sajanya nggih. Sajanya berkurang kenikmatan yang Allah berikan kepada kita. Maka yang paling bagus adalah bertambah usia, bertambah kebaikan. Karena itu bila istiqomah jadi mulai ibadah baik di wilayah wajib maupun yang sunnah. Alhamdulillahirabbil alamin. Suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada para sahabat-sahabat, wahai saudara-saudaraku semua, dulur-dulur kabeh, sampean kuwi nek lelungan dilalahnya dalam perjalanan kok menjumpai taman-taman surga, maka berhenti dan mampirlah. Berhenti dan mampirlah. Sahabat kemudian bertanya, ya Rasulullah, apakah yang dimaksud dengan taman-taman surga? Itu kan masih di dunia, kok ada istilah taman-taman surga. Rasul kemudian tersenyum, tersenyum. Mesem ini penuh keimanan ternyata melegakan orang yang disenyumi. Ibu ya, jenengan ngantuk itu mesem ini kok. Ngefek ibu berah. Mata. Seorang suami kundur saking kantor, saking nyambut damel kok ana masalah saka gawean nyepruk wae. Wah, meling-meling badoe kae kok. Mergo nang jualan kepanasan saka gawean ana masalah, nggak sampai di rumah menyendake montore.
menyandari ini bahasa Indonesia apa no? Menyandar. Aku bersandar kepada bahu. Jebul sing disandari yang dipro. Terus sampean sebagai istri yang solehah keluar dari rumah ngerti suamine kok ngerti rewe-rewe kepanasan kok oleh ono masalah jenengan wis siram wis paku nganggo klambi sing paling apik nganggo blaster yang termahal. Lho tak mending menyitir lagi bisa. Yo ben. Terus disemprote luar jan. Bapak kodur kita oleh ono masalah jenengan buka pintu jeh terus angin sepoi-sepoi. Ayah lihatlah aku. Wes biar enggak ini tak damel unjukan teh, kopi, jeruk, kocam cau. Teh, jeruk, kocam cau. Wedang putih kan ya Pak? Aku bernawane enak kok karena dewe wedang bu. Wedang putih ae koyo emosi. Ngomong-ngomong timbul. Tersenyum. Nah, Rasul kemudian tersenyum. Wah saudara-saudaraku, dulu-dulu kabeh, yang dimaksud taman-taman surga yaitu tempat yang di situ banyak berkumpul orang-orang yang beriman, kemudian bersemangat membicarakan kebaikan, saling mengingatkan kebaikan, saling mengajak kebaikan, saling mendoakan, saling membaca Al-Quran, mendengarkan Al-Quran. Nah, kados majelis awake dhewe niki insyaallah sudah memenuhi syarat untuk disebut taman-taman surga. Namanya saja taman, papan sing apik, sejuk, menyenangkan dan membahagiakan. Otomatis sing do rawuh, sing do lenggah ya piyai-piyai sing apik. Ning pengajian kok panjenengan klise, prengat, prengut, jegodan, jegadul, ngeneke senek kok mau ming telat, telu ra mundak-mundak. Njak karang ngono dulu. Wes, awane ning arep emosi wae lha iku jenengan mesti ada masalah. Kudune lenggah di majelis ngeten iki suka omah bunek, suka omah lagi ana masalah, lagi ruwet dan sebagainya lenggah iki kudune tentrem bahagia. Dan kelihatannya, kenyataannya Bapak Ibu sedaya kita dalam menika bahagia nggih. Lah wong jenengan iki ngantuke do mesen sih. Menawa kaya wong Korea kabeh rumah sakit. Ini kok yuk iki bareng. Ning mesen wae iki rahmat jalan ada. Inilah yang disebut taman-taman surga, tempat yang menyenangkan, tempat yang di sana banyak orang-orang pilihane Gusti Allah. Jadi awak itu pilihane Gusti Allah. Maka kudu dipaksa jenak, dipaksa seneng, dipaksa bahagia. Saiki apa-apa iku dipaksa nek ora dipaksa, ngenteni ikhlase, ngenteni geleme Pak, ora gelem tenang, ngerti-ngerti yo mati. Iya, kudu dipaksa tenan. Salat ya kudu dipaksa. Wah, aku urung resik elek adus. Aku urung resik atiku. Ayo nek masalah ati iki kabeh ora ati, sing penting iki pokoke awake dhewe sakit. Ora ati dongane ora usah ndonga meneng wae, wong ndonga karo ndonga kuwi nek dadi makmum ora konangan. Jejere ora teh, tekon, ora ndonga to lek. Dungo kok, dungo. Pas tasawuf ora dungo to, dungo kok dadak ngomong kuwi wae. Delok. Apa-apa kudu dipaksa. Sedekah kudu dipaksa. Aku kekurangan kok dadak sedekah. Iku kudune disedekahi. Nah, padahal yang namanya sedekah yang paling dasar adalah ketika kita dalam keadaan sempit, dalam keadaan ngepres, dalam keadaan kekurangan. Coba kok wae yo arang-arang yo ono ning arang. Iki kapan Om? Iki Kyai Rahmatul Jannah luar biasa sendiri-sendiri itu nggih dalam keadaan sedang prihatin saja awake dhewe do menehi bungkusan jian luar biasa. Wah, iki mesti uyah iki. Apa teh? Itu
wis kados ngendikanipun Bu Ketua tadi pokoknya awak dhewe tidak melihat wujudnya, tidak melihat barangnya, yang penting kasih sayangnya. Terus yang jelas entuk, gitu nggih? Nah. Terus ngomong ngamini ra entuk rugi aku. Ora pareng jenengan ngamini ini ganjarane pirang nggih. Monggo kita sanjungkan dulu sholawat kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu sifat kita ini beriman atau tidak beriman. Nah, dia disebut al-haya. Al-haya itu malu. Jadi wong iki duwe isin karo ora duwe isin niku bagian dari tanda awak dhewe beriman kalih Gusti Allah napa mbok? Mboten. Mboten nggih? Salatullah salamullah ala iki familiar iki ta wis. Nah, terus sampeyan sing salatullah ya. Engko Pak Dirman sing Dirman sing saire anu. Oh iya versine Pak Dirman. Kirman Khan. Ini saya kancane Salman Khan program barangnya. Oh, ini Pak. Oh, wajahe ganteng kok ngono. Tapi iki ora nutuke kok. Wong menebakan ini Firman Khan, India Bandung Sekitu. Temulah segane. Jonggo endok pecah kuingane. Ini lagu zaman sik. Dadi layang. Salatullah salamullah usai. Pokoknya kok intine selawat seperti itu ya. Tondo yang ringke imane, cirine ilang isine, malu nggih, malu isine maksud. Tumindake sakarepe mujo nafsune, tumindake sakarepe mujo nafsune. Salat ingkung dunia paling nyukur besar-besar ini apik lho. Ayo kok kopi saya panas kok diseruput ya ngono kan ya. Saya panas saya mau mangan kok diseruput. Yo. Tapi lali aku. Salate ilang maknane, ruko sujud mung awake, rumangsa sing apik dhewe ora ana tandingane. Rumangsa sing apik dhewe ora ana tandingane. Teng musik. Iki sing kan duwe isin atau malunya dan sebagainya. Lah saiki sing kandel. Kondo yen kandel imane, cirine kuat isine. Tumindak manut dawuhe agama kang mesti benere. Tumindak manut dawuhe agama kang mesti benere. Sopan santun tindakan duwe kaya pari mentes gabahe istiqomah ibadahe ing masyarakat becik srawunge. Istiqomah ibadahe ing masyarakat becik srawunge. Teng. Aku nek pentane Jakarta kan tujuan kasih itu deklarasi. Siji ras itu mergo radio. Karena ekonomi tadi kaya medher kan. Kok nek Ramatul Jannah biare gapyak itu. Senenge we nano. Ana sing empuk, ana sing karena tingginya harus tidak menyesuaikan kok memaksakan diri untuk dari yang kacau yang bal-balan. Gul perawak dhuwur, gul korok iki. Jadi sitok iki ora remuk. Kula yakin ibu-ibu bapak-bapak sing
giginya pun krowok-krowok mesti kancangnya ora ditinggal tetep bisa. Ada fotonya. Ayo enak ya. Salatullah. Nah, ditapui dulu. Ayo diberikan terpengas sayang. Pakai tangan dua. Iya, pintar. Terkangan ya udah bulanan HP sasari. Atus wae karo do gawa HP kok. Masih nggo sabunan malah HP. Jarung lunas ya. Ya, ada kabar saiki tak ya. Iki wangi mbone goreng menduang wae karo nyekel ha. HP ngerti sing cemploke HP. Lah ya HP ini yang kuring-kuring. Maksudnya panas dan nyaur ya. Baru dulu kan saya cemplungin aja tak Ibu kan sampai apa tuh nih? Monggo sareng-sareng nggih. Iki kula golek sing panjenengan pun apa dadi ben ikut terlibat di dalamnya. Ben keganjaran. Nggih, Bu? Nggih. Pokoke mangkel ora mangkel muni nesu ora nesu muni ngono nggih. Ngono wae beres. Ayo les tunggal kali 3. Sallallahu salamullah ala yang kita bahas adalah rasa malu. Malu. Ibu-ibu, bapak-bapak, malu niku ada dua jenis. Yang pertama adalah malu imani, Yang kedua adalah malu naluri, malu naluri garis miring insani. Oke? Nah, malu naluri itu malu yang oleh Allah tanamkan kepada manusia sejak lahir sampai ia berakal. Ini umpamane ibu kebiasaan nek angop ditutupi. Diwale kok lali ora ditutupi. Isine ora jaman-jaman. Iki berarti malu naluri beda karo sing kulino ora ditutupi. Ya kuwi pancen biasa wae. Malah nek ditutupi iki malah piye ngono. Nah, wong ditutupi diaturmu. Wah, ngono kuwi barang. Yo kok iki boyo ditutupi wae pengajian kok aku ora tonjo muni ngono kuwi. Iki wis duwene kebiasaan nek anggap ora ditutupi. Dosa mboten ya. Mboten. Nek ora makon. Nek dawuh Kanjeng Nabi, kalau menguap itu ditutup. Bahkan sebelum menguap niku nek iso ditahan. Sebab menguap itu bisa mengundang setan. Mboten, Bu? Ibu? Nggih. Sok dianggap mboten jenengan. Nek selama nganggo masker ngoten niku li anggap ora ketok.
Nek iso dititeni senajan ta ditutupi jenengan angop kanggo masker iso dititeni. Anggere masker iki mlembung. Nah. Lagi lembunge ora maju ning legu dadi kaya dekok kae. Nah, angop iki. Wah. Nah, biasanya kok ditutupi terus nganggo astagfirullahaladzim. Ini kok kelalen. Nah, namanya manusia gue salah dan lupa. Gue diingeti ngomong kan yo isine orang zaman-zaman. Wajahnya merah Pak, merah padam. Itu namanya malu naluri insaniahnya masih hidup. Karena memang kebiasaannya nek angop ditutupi. Wae ya ketoke meng sepele-sepele nggih. Hadis ngoten niku. Nek zaman Covid ngeten iki aturane jarene iki nek pas wae niku nutupi nganggo sikil. Dadi kaya kuku wae. Hadis. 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 Yes. Bapakne lekaran. Tutupi. Nah kok ora ditutupi? Nah, niku jarene yang namanya wae itu bisa mengeluarkan virus ribuan bahkan jutaan bahkan miliaran. Iki sadurunge Covid atau sadurunge Covid padha wae. Nek wae ditutupi itu alhamdulillah. Yarhamallah, yahdikumullah. Jadi Islam itu mengajarkan kenikmatan tidak hanya dirasakan sendiri, ini ya dinikmati wong akeh. Salah satu diantaranya adalah adab itu tadi. Nggih Bu? Alhamdulillah. Nek yo ono sing muni wae langsung muni tahu. Wae arem-arem. Wae tepung. Nasib iki. Sebab sudah kebiasaan seperti itu. Ning nek seklina pengajian ngeten iki ya wae ora perlu dipol-polke. Wong wae iki nek upamane ora wayahe kok arep wae kok ora wae iki tersiksa lho. Datane ndelok sengenge barang. Yo dipancing-pancing nganggo minyak kayu putih barang. Ngapain nduk kowe arep wae rasa iso emak. Lah ngopo kok ira dadak tok delek-deleke nganggo minyak putih ben wae. Ya Allah sayu-ayu kok didelek-deleke nganggo bahasan PSDS yo ben wae ra apa-apa ngono-ngono wae. Wah, cis wong tuwa. Alhamdulillah. Terus biasa ibu-ibu, adik-adik remaja nek ngagem-ageman sampai bawah, nggih. Auratnya terpenuhi. Suatu ketika pas numpak pit nganggo klambi roke ngisor niki munggah sithik. Iki nek ngene iki ketok iki ngene iki. Wah isine ora jamak-jamak. Ya Allah, aku ternodam. Jane ketok iki. Aku ternodam. Ngopo nduk ternodam apa? Ora kuwi lho kena pedal. Gemiti semua tuh ora, gemiti coro, gemiti ora ya terus ketok enak ora sing ora pitek. Karena apa? Sudah terbiasa menutup aurat. Dadi nek kesingkap sithik ngono wae wis rasane berdosa. Nah, kalau itu sudah termasuk wilayah malu naluri, malu imani, memperkuat keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau malu imani ono pengajian solo ora ono kegiatan apa-apa. Terus alasannya sesuk wae, isih abot. Nah, bisa jadi salah satu di antara tanda-tanda rasa malu imaniyah kita menipis. Jadi biasa-biasa saja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, anak-anakku sing ngadruk krungu adzan ngene iki, wes langsung turu meneh. Yo, malah sing adane. Jadi nek rahmatul jannah iki nek sing adzan anak-anakku sing putra-putra ngene, wah ini adalah wis menjadi indikasi tanda-tanda calon suami yang soleh. Duh, rasa golek sing ado-ado. 40 dina 5 waktu ada ning rahmatul jannah, tak jamin akan menjadi pemimpin yang islami di dalam rumah tangga. 40 dina lho, 40 dina. Isa, tekan subuh ada terus.
sholat? Isa. Subuh. Oh Islam kok Isa, subuh, luhur, asar, mak. Tahu tak terakhir kok. Aku seneng ya anak-anak kritis-kritis ini gitu. Isa ini nggak tahu kok mulai subuh. Kira anak ngono kuwi no wis. Nek masalah pinter IT, pinter warna-warna saiki iki mbiwayah nang ndi-ndi ono. Ya to wong saiki cap TKW iso gawe TikTok ya. Aku ora ya. Lah TK iki no besari sasane iki nang ngarep ember sing arep gadus kae. Terus HP-ne dinake nang nggon siduk kae. Siduk kan. Baru juga katanya motor. Ya loh. Tapi kalau sudah ada amalia menjadi kebiasaan, Allahu Akbar. Rahmatul jannah sisa. Sing dengan nggo seragam sisa. Sing jedor sisa. Agar ngemplok ra situ. Oh, harus betul dhuwur, ndemenake, ireng manis, wajahnya penuh dengan kesolehan, batuknya tanda-tanda subuhnya tinggi, ahli sujud gitu. Nah, ini kan ireng ya. Berbagai setan motor. Iya ya. Wah. Ya suarane kudune ora jamak-jamak, suarane cilik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Nah, kayak saya ngetipu sing apa jenenge briefing iki lho. Cilik nek suarane gede. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kayak cilik nek suarane gede. Nek sing sendiri-sendiri cagak kae wis. Ra jelas kae, santen Pak sendiri-sendiri lama. Saya luar biasa. Itu. Ya no ya. Ibu-ibu nek perlu memotivasi. Awale adono le. Rasa 40 dina kaya Pak Firman seminggu wae. Bisa subuh dhuwur asar maghrib seminggu ning ngasih lulus tenan seminggu adan kowe terus sing adan wis sok takjak piknik nang ndi ning alun-alun gitu. Pokoke aku tunggas sepeda undi sak karepku. Tenane Pak tenan lho. Ngomong adan luhur jam 11.54 jam setengah 10 wis nang musuh. Montane kok suwe banget akhirnya jam 11.04 adan lu. Biasanya ini buku gini ya kok. Langsung musola karo nggo sapu. Sapa sing adan kok? Aku wis tau lho Le. Gua resepsi nang ngene tangga ewang-ewang hari Ahad kuwi terus bali delok acara pengajian ten TV Damai Indonesia, Damai Indonesia kuwi lho Bu. Nah karo lajar-lajar nanti juga jam lho, pokoknya setengah telu tak mak-mami mil Pak tak ucap-ucap setengah telu langsung wudhu aku. Juk mlayu nang masjid, omahku kan cerak masjid. Senajan omahku cerak masjid ning aku tertelat. Lah elek aku. Padahal aku memberi kesempatan karo kanca-kancaku saat-adiku beda ada. Itulah salah satu kebaikanku. Memberikan kesempatan orang lain untuk ada, sementara aku mau menelak-telak. Nah, kayak sing sendiri-sendiri mau telat-telat apa? Dia boleh alasan yang warna-warna. Kalian cerita betul apa-apa ibu ya? Kau nek umpamane orang kebenaran nggih anu videone dikat. Berbilangan. Gitu Bu, lah terus wudu nganggo klambi koko, nganggo sarung, nganggo pencis. Wah. Nang arep Masjid Amar Marum niku ya ana warung warung ketoprak, warung pecel, warung lotek barang. Aku liwati kok ya ora ana sing ngluruhi. Padahal sing bojo ya kasih tukar sing arep luwur Pak Firman. Wah, padahal wis luwur, ora ana sing ngluruhi. Kan kok nang masjid kan ngomong. Lah begitu masuk masjid ana sing salat. Nah, tanggone salat nganu. Qobliyah sadurunge salat 2 rakaat sebelum salat asar dipun dhewe salat luhur ne ya ora aku saya lagi salat. Allahu Akbar nembe luhur ingkang lagu to. Lagu to ya ora kenal. Terus ya urusannya ngomong ngabari aku lagi salat lho. Terus aku ngeke jam Mas Le. Ngopo lho kok tetep setengah 2 setengah 3 iki.
Berarti mancing ada aku. Suaraku ya apik nanti dhewe to. Aku pitik kowe krungu aku nyanyi langsung do ngendok. Nek doke jem. Dadi apa kowe? Mulai telah jangan ke aku ya. Ganteng-ganteng malah sudah kita telah. Bojoku ora tau nek aku telah jawabane ora tanduk dia. Telah ngene ngono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tenang saja ora ono sing ngelekke, padahal gumek lho iki. Allahu Akbar. Ya apa to? Masa syahadat tauhid muni asyhadu alla ilaha syahadat rasul rampung ora ono sing respon piye apa mergo aku sing adan ya to lah basan tekan hayya shalah kalau bocah telu mlayu-mlayu munggah-munggah pacen delok waduh kaget kok loro lho Bang aku langsung ngekit dia Allahu Akbar astagfirullahaladzim kok ya ora ono sing ngene iki piye lah kula pucet Bu kula wajan wis raine putih pucet tambah Bu nek kaleng gendeng ngecek nek biasane aku wis raine putih pucet tambah putih nek guyu kemengkel tak kan ora yo ngecek aku tapi ora kaya kaya seragam kok muni ngono coklat nek coklat iki rada atas gitu wae iya wah terus kula metu tak wanek-waneke lho Bu, kula metu saka masjid iki. Lah kok ibu-ibu sing do tuku lotek karo sing do tuku tahu guling tok do madhep kula do ngerti aku kabeh. Ana sing nyuwara karo pendek sing nyrekit. Nginten pakir. Ayo. Ora wani wangsana nang men dulu. Dulu ora petapet kae. Ora sing botone lagi omongan iki kaya ya ora. Nginten pakir. Sing loro iki ngene bodi-bodi sepuh wae sabar wae langsung taksikan ya terus lagi arep mlebu gang omah wae lor masjid kan metu tangi turu ya ngene tanggone nganu jame klienku masuke muni ngono alus ning nyelkit tekan omah yo astagfirullahaladzim berarti kedadean koyo ngene langsung laya-laya HP ini mulai ono WA halus banget WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ustaz nembe rumusane napa? Halus banget aku lagi jawab ya nggih terus tak pateni wayahe adan nyasar aku ra nang masjid wis ngono salah omah niku lho adan kleru jame do digatekke kok piye apa meneh pas wektune menjadi kebanggaan tenan iki sing adan anak-anakku kabeh anak-anak santri Rahmatul Jannah ya lho ya tahu ini namanya siapa sih? Egi dulu orangnya suaranya jenenge apa Pak Egi Egi indah giri babah giri babah iki istimewa oh jenenge Egi siapa? Rana jeneng kok Egi tok Rana gitu ya orang luar biasa nih ya anak-anaknya dewe dan Rahmatul Jannah Guntenak luar biasa nih pun rampung niki urusan malu imani karo malu naluri kalau malu naluri itu anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kebiasaan bersikap dan bertingkah laku ibu kulino nek dahar nganggo tangan tengen kok kelalen nganggo tangan kiwa tahu susur isih anget gek lomboke ijo lomboke gek meling sing disaut ki tahunya susur nganggo tangan kiwa kleru terus tangane tengen nggon sela-sela kene dine lombok dadi jiro wah elok tenan channel
Bahasa Anggono saya ngelokke, Mbak, kok Mbak Mas. Lho kok lalu pripun nih Pak? Lah aku dulu sing tahu susur iki tengen terus ngege tenan. Dia kulino nek tahu susur tangan tengen lho iki lalu tangan iki. Iku kok ana sing ngelok yang saya ana sing ngelok wah langsung pucet tok. Ora dilempak, ning tetep dimplok manut. Sesang lesin. Bar iki padhe ngapunten isine kula ha. Tak susu-susu e. Ya ora apa-apa. Ya apa nganggo tangan kiwa ning sing paling apik iki nganggo tangan teng setan kuwi nek mangan nganggo tangan ki. Oh nek tangan kiwa berarti kok ade yo nganggo tangan kiwa berarti kancane muni setan nek aja do ngerti mau telek nanti aku saking setan oke. Ya aku jadi jadi. Nah itu kembali kepada akhlak. Nah nek malu imani itu memperkuat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya ngaji sesasi pisan iso tindak alhamdulillah. Berarti malunya kuat, aku tak mantap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibu-ibu lagi unggah-unggah, lagi asa-asa, langsung ditinggal. Jadi ada 3 golongan sikap seseorang ketika azan berkumandang. Kalau terakhir jenengan tuh masuk kategori yang pertama, kedua, atau yang ketiga. Pertama, ya. Begitu Mas Egi ada, mak wis wundu, raine wis kotos-kotos. Air wundu ini, ono sing dilap, ono sing ora dilap. Bekas iki lho nggih. Nah, jarine nek bekas iki kotos-kotos ngono ku sanggo bloke dosa mulo sing Egi ra dilap. Gale wunduwe ora saking marme ora ning tangan ning langsung ning nggon ember langsung. Yo artine nang durine niku gamel. Kuwi ra wundu jenengane awak-awak. Wis masuk musola ada bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Langsung tangane Mas Egi dinah kenggon kuping, drijine leboke kuping. Ini maca banter. Kenapa ndak dileboki agar suaranya terkonsentrasi ke mulut? Yes. Mulut suaranya siji gandeng, loro napanya menjadi panjang. Iki nek diteliti ngoten niku, ngopo kone adan dadak ditutupi kuping. Kupinge padahal sono ini. Terus ana sing noleh-noleh. Kalau ten pondok pesantren ten muntuk niku ada ning jaba iki nganggo mik ngaten iki Pak. Terus ance-ance prosi dadi sunah Kanjeng Nabi iki tetep didapat gitu lho, ance prosi ning jaba. Menawa ya Rasulullah noleh-noleh ngene. Sajane ora noleh-noleh ya ora apa-apa wong sing do ning desa ya do ngerti. Apa-apa ning sunah noleh-noleh ngene. Padahal wis nganggo mik. Nah iki wah noleh wangun. Ning noleh sadurunge Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, iki versi Sandra. Nah, sing disagake jenenge sapa Mas iki? Hah? Nopi. Yo Pilatul. Iki penyanyi pop legendaris tahun 80-an 90 itu dibutuhin iki. Sing lagune hampa. Allahu Akbar. Weh Palestina. Gurine iki. Galang. Allahu Akbar. Allahu Akbar ora nggo cengkok. Mesir iki ora. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kok joko wae njundul. Ya segala. Bangun gua nek ya piye. Kayak pinter kayak iso mulak-malik suarane. Nek pas versi sanggrahan ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek pas versi Irak, koyo udan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Terus mana gue kok. Oh, kita barang ndok dadi ngelak. Oke. Ya. Aku nerangke apa lagi, Mu?
Galang adan, Mas Egi adan, Mas Yofi adan. Ning li adan ora bareng. Ning ngoten lho Bu. Salat Jumat niku teng daerah Kidul niku, salat Jumat niku sing adan sadurunge Jumatan niku sing adan wong 7 wonten. Nek bareng. Dadi sing ngono siji sing ngene kok kuwi ora ngerti kok sok 7. Sajane mbok menawa ben ora meri dadi bareng. Mbok menawa. Nek kene siji ora ono sing adan ngono iki. Mulane tak terangke keutamaane adan beda ada. Nah, Mas Egi adan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang pertama, kelompok yang pertama, ibu-ibu, bapak-bapak sing do sengkut nyambut gawe, sing do sengkut beraktivitas begitu si Egi adan iki langsung mandeg grek. Ibu-ibu lek do mbambel langsung mandeg sep. Masak langsung mandeg sep. Ngitung duit langsung mandeg sep. Siramnya lurahmu langsung mandek. Agus iki lho lurahmu langsung mandek. Kamu lagi sampunan. Mandek kabeh. Aktivitas urusan dunia mandek. Apa yang kamu mboten iki? Apa? Golongan yang kedua. Mas Galang adan. Allahu Akbar. Ibu-ibu, bapak-bapak sudah berjalan menuju ke masjid. Adan liyane wis do ning masjid, wis do mlaku ning tekan dalan, wis pecisan wis kan klambi kuku. Ning tekan musala malah nek astagfirullahalazim wis pecisan wis pokonan lali ra nganggo sak. Saking semangate ya iki wis tau kok arep ajar. Nganggo baju seneng men kapokan cekak lah ya. Udah kalau sarung sama itu sambil menjadi imaman. Yang ketiga, aku kan gaya ini beda malah. Si Mas Novi saya kan, Yopi Lakul. Allahu Akbar, lembut oleh wajahnya langsung gitu ya. Suaranya dia satu. Allahu Akbar. Ini nak pitik liwati iso ngene iki jadi. Wah, yu lagi nambah goder-goder, krungu Mas Yofil adan iki langsung demeneng kabeh. Meneng kabeh. Oh, ibu arep ngonak-onake bapake krungu si Yofil adan langsung meneng kok. Allah astagfirullahalazim. Berarti ngepek gitu. Nah begitu si Yofil adan, ternyata ibu-ibu, bapak-bapak sudah ada di musola, wis tempe ning musola, wis dzikir, wis sholat sunnah, wah luar biasa ini. Nah jadi ada 3 golongan. Adan berkumandang, golongan pertama mandeg grek beraktivitas. Sing ning sawah mandeg, sing ning alas mandeg, sing ning pasar mandeg, sing ning toko mandeg, sing ning pabrik mandeg. Ndek menghormat masjid, persiapan untuk ke masjid ke musola. Adan yang kedua, golongan yang kedua ini sudah ada di jalan dia, sudah berjalan menuju ke masjid dan musola. Adan yang ketiga dia sudah ada di musola, sudah ada di masjid. Tiga-tiganya saya mboten. Saya. Jenengan masuk pertama, kedua, atau ketiga? Keempat. Nanti adannya saya musik urang adan. Pemenang antara adan luhuran terus iki karo masal sehat. Nah, saiki mulai dipaksa. Nah, iso nggih sak ora-arane masuk ke golongan yang pertama. Adan langsung mandek tur dasare gayane wis rampung. Nah, niki kemudian keutamanya apa Bapak-bapak Ibu-ibu? Keutamaannya ketika bincing wonten ing akhirat, golongan yang pertama itu tadi ia berada di barisan yang ketiga. Nggih, sop yang ketiga dalam surga itu, kemudian wajah panjenengan itu berkelap-kelip bercahayakan bintang, indah sekali. Itu sih golongan pertama kaya ngono anugerah. Nah, golongan yang kedua itu berada di sop yang kedua juga. Nah, cahayanya indah seperti cahaya rembulan. Iki lho Gusti adan berkumandang jenengan pun tendak dalan esuk panjenengan iku cemlorot kaya bulan.
Sing cendik dadi dhuwur, sing lemu dadi langsing. Sing ireng kaya kula ngaturi dadi putih. Sing putih dadi ireng. Nah, iki sing golongan ketiga adan berkumandang wis neng masjid wis temu musala ibu-ibu wis sende-sende jenengan mangkat ruku ra sing digoleki tembok to karo caga nggih putih sende-sende karo sponsor karo nek Pak Kirman supaya ringan yo bagus supaya ngarep yo ganteng supaya ringan yo ganteng kok mburi kok ora wujud apa-apa aku demi tapi kok ganteng. Nah, golongan yang ketiga di sop yang pertama wajahnya terang benderang seperti sinar matahari. Iki adan berkumandang, kemudian reaksi kita setelah adan seperti apa? Pun rampung, apalagi ini bulan Rajab wonten peristiwa besar yaitu Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing ibu bapak sampun besok salah satu dari sekian banyak peristiwa yang dasar di dalamnya. Yang paling utama adalah dawuh saking Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi untuk melaksanakan sholat 5 waktu yang itu pada dasarnya adalah kewajiban kita semua sebagai umat Islam. Nah, sholat yang berkualitas itu syaratnya ada 4 secara umum. Jimer ini nomor siji. Tepat waktu. Nah, tandane tepat waktu yang mau Mas bilang adan, Mas Edi ada. Allahu Akbar, kok ngasar, wayahe ngasar. Edi maghrib, Allahu Akbar, wayahe maghrib maghrib. Nah, yo pilatul. Allahu Akbar subuh. Dintenteni tekan prontong-prontong ora ono sing golek musola. Akhire yo pilatul ora kumat melu mulih. Termasuk sesuatu yang luar biasa lho Pak. Ana bocah ana kok gelem adan subuh. Yo ora lek vokalis kae. Sampene salat adan subuh suarane sip lho, menggelegar. Ya Nabi salam wa aku mau bergetar-getar lho. Ya perlu nggak ekspresi. Ya Pak Kermani nyanyi nggak ekspresi. Soalnya suaranya pas-pasan. Mat. Enaknya bendo tertarik yang pertama adalah tepat waktu. Nggih Bu nggih. Niki pancen abot nek kudu dibek. Pancen angel nek kudu dibek. Jangankan sibuk kok ngadep dalam keadaan santai saja nek pas mireng adan wis iso kangkung ki mboten. Mula kudu dibek. Kapan meneh awake dhewe salat 5 waktu mumpung isih urip, mumpung masih hidup. Nggih Bu? Nah, Ibu jadilah bidadari dunia yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendampingi suami-suami kita dalam rangka selalu mengingatkan suami untuk sholat di masjid ataupun di musola, utamanya sholat 5 waktu. Ya Randu, sampai sore wis dadi istri, suamimu itu harus pengkuh untuk sholat 5 waktu di masjid dan di musola. Ya, bangun sudah ada. Nek pamane sing ditugasi Egi Mas, besok panggilannya saya Egi kira ek ya. Ya apa nek kan Nabi ini bali Ibu Siti Aisyah niku dia Humairah yang kemerah-merahan ya toh. Nah, nek sesuk istrine si Egi iki nek nyeluk ya Mas ek. Tunjuk Mas Ek. Mas Eki bilangin bojone ya siap Dik. Desa kok. Pun ada lho Mas. Masya Allah istriku subhanallah. Jawabannya ya Masya Allah istriku subhanallah. Tidak salah Allah mengirimkan engkau kepadaku. Engkau ingatkan aku ketika akan berkumandang untuk berdiri menuju ke musola dan ke masjid untuk sholat. Ya Allah terima kasih ya Allah. Matur nuwun ya istriku. Baru tak menang.
Omongane wape banget kok. Ngecak menang. Kenapa suamiku kok tidur lagi? Ya Allah, udah deh gue temenin. Kasih. Lagi ya. Tak make sampean saya putih. Berarti seneng ya. Putih ini. Nek Pak Kiai ngendikake, barang siapa yang menjaga sholat 5 waktu di masjid, di musola, ia selalu berada di sop paling depan. Sesuk nek nguwat jembatan Sirat numpak onto. Sop kedua numpak sapi, sop ketiga numpak wedhus. Sop keempat numpak habite. Sop kelima numpak gemak. Sop keenam numpak ndok gemak. Sop ketujuh mlaku dhewe. Apa ning mlaku. Sop ke-8 berang. Sop ke-9 ingkling. Sop ke-10 terjun langsung. Ngono. Tepat waktu. Orang yang selalu tepat waktu indikasinya dalam kehidupan sehari-hari insya Allah nggih tepat menepati janji, nyambut gawe yo saksa kaya iki lho, nambut jedore yo wangun tepat. Kleru benarnya. Ngono kuwi, tepat janji, lo nyambut gawe yo mumpung tepat waktu. Itu indikasi dari sholat yang baik. Yang kedua adalah berjamaah. Keutamaan sholat berjamaah ibu-ibu sampun besok ibu nggih. Selain pahalanya, kebaikan sosial muamalahnya itu nek berjamaah niku luar biasa. Iso saling mendoakan dengan berjamaah. Maksudipun sadurunge ning masjid ning musala kepada assalamualaikum waalaikumsalam. Pandang memandang sambil tersenyum itu sudah berpahala. Ngepok-ngepok pundake nek padha-padha ibuke lho iki ya, jangan sing ngepok ibu ya kan. Nah, iya aku ora situ ning musola malah ngetan. Sawah. Cokot tulo kapok. Ngono saling mendoakan. Kok bar salat kepethuk meneh saling mendoakan, ngobrol siji-siji tentang agama, banyak keutamaan di sana. Makanya berjamaah itu pahalanya berlipat-lipat dibandingkan sholat wajib ning dhewe. Yang ketiga adalah di masjid ataupun di musola. Memang tempatnya untuk sholat. Nanti ada perjuangan. Jadi nek omah dhewe ado saking masjid, ado saking musola, jangan banyak mengeluh sebab ada langkah-langkah di sana yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya adoh omah saka masjid lan musola, panjenengan sregep datang ke sana, insyaallah pahalanya berlipat-lipat. Juk sik omahe ngadep musola kali ngadep masjid ngoten iki dadak ditindak, boten. Penjenengan menjaga, mengawas-awasi masjid kalian musola setiap saat, setiap waktu, walaupun tidak dalam keadaan waktu sholat sampai membersihkan dan sebagainya, pahalanya berlipat-lipat. Betul ya? Yang terakhir syarat buburan. Syarat buburan. Tahu makna doa di dalam sholat. Tahu makna doa di dalam sholat. Benopo siji mantep, loro yakin, tiga menjaga kekhusyukan. Setidak-tidaknya awak iki eling nek pas lagi sholat. Sekok takbiratul ihram sampai mengucapkan salam. Ngapunten ibu-ibu jujur mawon jenengan rak sok kelangan rakaat to nek pas salat niku? Allahu akbar. Wah, bar rampung takbiratul ihram niku wis bablas. Wah iya, cemitine mau nang isor taplak ngono iki. Oh iya, kuncine mau nang isor. Oh iya, motore sing kuncine sesemenda nang nggon motor sing paling bahaya iki ya Allah. Kompormu tak patene kuru ya. Yo tekon karo jejere. Mos tak patene kuru ya ampun ngono kan. Nah, khusyuk itu anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu yang dengan yang lain itu berbeda-beda. Nek bahasanya adi khusyuk itu adalah sing penting eling aku ki lagi rukuk pas rukuk, lagi sujud pas sujud. Aja ngasih sujud pikirane neng pawon, pikirane neng proyek, pikirane neng pundi-pundi. Dan itu sering terjadi. Mboten ning zamane awak dhewe, zamane Kanjeng Nabi juga pernah ada yang seperti itu.
Nek wis ucul yo ilang, kembalikan kepada niat pertama bahwa kita itu sedang sholat. Nah, ini salah satu di antara keutamaan manfaat awak dhewe tahu makna doa di dalam sholat. Nah, sholat yang berkualitas itu maknanya, keutamaannya salah satu di antaranya adalah satu, menjauhkan kita dari perbuatan keji dan mungkar. Yang kedua, dijaminnya rezeki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, akan dijauhkan dari permasalahan hidup. Yang keempat, kita akan dijamin kesuksesan apalagi urusan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kelima, diampuni dosanya. Dan yang keenam adalah kita dimasukkan dalam golongan manusia-manusia yang beruntung. Hebatnya lagi, sholat wajib itu adalah ibadah yang disukai oleh Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sholat 5 waktu itu adalah ibadah kesukaannya Kanjeng Nabi. Lah nek panjenengan terus karo Kanjeng Nabi kudunya yo melaksanakan amaliyah ibadah sing ditresnani dening Kanjeng Nabi. Utamanya adalah sholat 5 waktu. Oke? Saudara aku pakai talok. Ada siji ngaji kok pengen terus ngantuk itu mbok arep ustaz e gandeng apa ya aku mulai tetep ngepek. Lagu lama ini. Ayo sholat iki wis wayahe. Iki ditabuhi serana. Jedotok wae. Jedotok wae ya. Rasane terbang jedotok. Tak bidik nek pas rapayu ngaji apa iki seneng perapatan lebih. Ada yang membang dirimu sing didoli lah wangun banget kok sing nabung ganteng sing nyanyi kan. Ya ora ono sing nek dhewe. Ayo sholat iki wis wayahe monggo sami sholat. Ambo ayo ben rada gayeng pas ambo ayo jenengan bareng muni ambo ayo. Ngoten nggih Bu? Ayo dicoba. Ambo ayo. Ambo ayo. Mbok wis kan ngatuk e. Mbok nyanyi iki njuk tak tutup tenan Bu yakin aku. Soalnya iki materi ajeng tak apalke salat nggo ngaji ning berbah iki. Ayo sholat iki wis wayahe monggo sami sholat. Ambo ayo. Ngono iki tak bingung apa berarti ya. Salah. Saya cek mesti ada punya yang kita. Nah, punya uang ganteng. Salah tawes kita tilar, pakarya katungan. Salah tawes kita tilar kandung sholat. Ayo sholat monggo sami sholat. Ayo sholat monggo sami sholat. Bang ini. Ini ketum kapan dulu? Habis ini. Hah? Habis ini. Oh. Sesuk. Karo sampai nesu nek. Aku kira bali-bali yo nek dosa kowe ker ape kok. Wis sesuk ngono kan. Kapan ketum iki butuh sesuk. Wis ya kono. Karo goblok kene tetep konangan wae aku dhuwur kok. Ayo sholat iki wis wayahe monggo sami sholat. Ambo ayo sahabat kita timbang pakarya katunyan sahabat kita timbang kandung sholat. Kabarane sampai berangkat mbokku do bingung gimana. Takon nyenggaki aku ki malah bingung. Sik ya. Kabar aku tenan jus. Mone ibu wis undur, aku nyanyi sak apa-apa. Ayo sholat iki wis wayahe monggo sami sholat. Minangka kawula monggo
ngabekti ing Gusti Allah ingkang mau aku mutaneni kok bisa satu suka musik nah saya kalikan aku oke nggih tegakane hambo ayo siji ayo salat monggo sami salat pindho nggih bisa hambo ayo terus becek ke titik Allah ketara ping pindho terus yang terakhir kepingin ngene ya tuh baca ini jangan ketenan ya Eki boleh senangnya enggak sih tak sih ngomong kalau itu tunjuk mata tak apa cucu ayo sholat siap ibu ya besok awak di lomba paduan suara nyanyi iki mesti juara ayo sholat iki wis wayahe monggo sami sholat ayo bisa enggak sawetawis kita tilar pakaryan katunyan sawetawis kita tilar kagem sholat ayo sholat monggo sami sholat ayo sholat monggo sami sholat pepenan iki bose mbak ayo salah kedaten kumandhane adan angan koso cetha wela-wela pancen nyata minangka kawula monggo ngabekti ing Gusti Allah ingkang maha agung muteleni becik titik Allah ketara becik titik Allah ketara ya tengah sithik papane kanggo sing salat swarga kanggo bak nikmat apa ora kepengin ngono kepengin sing kok iki elailo iki malah dadi mbak kenangan kepengin ngene ibu nggih baleni papane kanggo sing salat swarga kanggo bak nikmat apa ora kepengin sak-sak jenengan ya keluar terakhir suyan nah ini musuh aku ibu nggih saya langsung papane kanggo sing salat swarga kanggo bak nikmat apa ora kepengin papane sing ora salat neraka sakor arane temen abot siksane aku mau ngadake yo wis ancamane medhunyo tenane siapakah penghuni neraka sakor bar kita tutup ibu nggih siapakah penghuni neraka sakor itu man salakakum fi sakor man salakakum fi sakor apakah yang menyebabkan engkau terlempar ke dalam neraka sakor jimer karena kami ketika di dunia selalu menyepelekan sholat. Ngapunten lho Bapak Ibu, ora ninggalke sholat ning nyepeleke sholat. Cembroke neraka sakor nek tidak segera bertobat. Meru
Ketika di dunia kami selalu menghibah, mengerasani, mengember, rasani. Kaya jenengan rasani. Pulau kita tuh kondur pengajian. Kirmane tuh buat ngomong suwe ra mandeg-mandeg nyanyi ra ini gas. Selarat nang itu pas. Suwe ra jamak-jamak ra tur pas. Ojo ngrasani sing ngopiok kuwi radil. Nah. Ini ada yang betul ya Bu ya. Jadi yang pertama penghuni neraka sakar itu orang yang meremehkan yang kedua orang yang suka menghibah. Yang ketiga orang yang tidak pernah memberi makan fakir miskin, memperhatikan fakir miskin. Dan yang keempat adalah orang yang tidak mengimani adanya hari akhir. Siapakah orang yang meremehkan salat itu? Nah, itu sesuk nek pas acara buka puasa Ramadan itu nggih. Nek tak terus-terusin ndak saya oleh emosi to jenengan. Iso ngangkat pot ae yo iso berat. Iya gila. Seneng kok kayak ngomong bae. Ngoten nggih. Pun rampung. Masyaallah. Mugi-mugi wonten manfaatipun ten panjenengan ngapunten. Nggih anak-anak kabeh nggih. Laku dadi bocah sing saleh dan salehah. Bunda-bunda yang kalau dungake kados piyai-piyai kami mulya fi dunya wal akhirah. Amin. Bapak-bapak ugi insyaallah kita sedaya bincang wonten ing akhirat pun lebetaken dhateng swarganipun Gusti Allah. Amin. Ya rabbal alamin. Monggo kita ndedonga nyuwun dumateng Gusti Allah ingkang sepisan kagem teteping iman lan Islam kita, nomor kalih kagem istiqomah menika ibadah dhateng Gusti Allah. Nomor 3 kagem anak turun kita mugi-mugi dados lare-lare ingkang saleh lan salehah. Nomor sekawan kagem kawulan kita sami mugi-mugi ingkang berat dipun paringi sehat, ingkang nampi masalah segera diberikan jalan keluar, dan insyaallah akhir hidup kita semua husnul khotimah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir mu'minin wal mu'minat, muslimin wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma ighfir wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau langsung kayangan ibu.